Nyapa nyak celuk sapa? Celuk kon nutuk iki batuk. Iya. Iki apa iki? Iya. Bubur. Bubur. Bubur ketan ireng, ora nganggur pokoke seneng. Iya, ora nganggur pokoke seneng. Cilik to kaya. Cilik sing penting enak. Oke. Gedean ora enak. Iya. Percuma. Bener. Iya ta? Iya, bener. Cilik enak sisek. Oke. Gede tapi ra enak, ra nek sing goleki tapi cilik enak akeh sing goleki. Akeh sing goleki ya seneng lega. Gede enake. Ora enak sing goleki. Cilik cabe rawit. Cilik-cilik cabe rawit. Paten enake kok garek nyanten. Ya tiga apa bubur? Iki pangan ngono. Oh, tiga dhewe. Lasemi. Iya. Lah biasane wajane kuwi apa ndi to? Iya ya gonta ganti wong pajane loro kok. Pajane khusus gorengan ki 2. Goreng payat apa? Goreng liyane ya akeh, ana sing kena goreng payat cuma 2 ireng kae karo iki ngono. Yes. Selamat sore. Ketemu lagi sama Mak Sawi. Mak Sawi lagi makar yoga, sibuk pokoknya. Dari mau berbotok. Terus apa mayek engko bengi gawe getasan. Yo, padet deh. Getasan. Ono kalau gas getasan iki. Ndi? Lah iku kok ana masih iku. Oh gitu. Botok iki. Oh samene iki. Samene iki. Samene iki. Yo tak kena. Oh, alah. Ya tak dol mau wis entuk wis payu 3 ngono. Cepet wis payu 30. Ngono. Sawi wis. Siku. Tapi duwe kok entek nang ndi parane. Lah ya. Iki Mak Sawi pekerjaane setiap hari sampai rupane sampai kaya pawon. Iya teh. Ayu lho tapi Dlan. Tenan sumpah jek ayu. Masa kok cek ayu? Oh iya. Seneng. Cara wedok. Lah iya. Cara lanang yo ganteng. Wanita berkarya, bertanggung jawab dengan badannya sendiri-sendiri. Oke? Oke. Nabi lem dhewe. Ya. Sapa sing lem? Ya tak leme kene. Bayi ayune ngono. Tak kon ngelem bojo. Ya ora di bojo. Ya tak sedekah. Ya iya. Tak kon ngelem anak, anake yo ora ono. Ngono guys. Mari iki wis oke, saiki wis gak akeh wis entuk sak pirang-pirang Pesenan opo? Iya. Jujur ya guys ya, aku kelek mau ngerti wong goreng-goreng ki asline wedi kok apa guys trauma. Biyen ki pas Mbak Anis gawe anu apa ki jenenge kok mbuh jajan bledos. Apa nih sing bledos? Jajane to lengone ya moncat kabeh to. Yo sak joke kuwine malah trauma terkon goreng-goreng ki. Karone wong lanang goreng-goreng, ya besok bojone. Yoga koyo masang goreng ndok goreng anu ki niki rada wedi kok. Makane aja wedi. Wong iku sing jelas dadi neben gak wedi. Oke guys, cut guys, cut. Oke, lanjut lagi. Lanjut. Suar. Ludak. Mambengi arep gawe lampune mati. Yo. Oh iya, bayar sawi kan. Jam pira ya? Sore kok. Lawane ya jam 09.00 paling. Luwih. Gile. Luwih no. Luwih jam 09.00. Wong aku wis ngantuk. Jam 09.30 atine loro.
mikro. Anak sing duwe YouTube sapa lu mati? Sapa ya jenenge? Duh, tah lanang, tah ngono. Aduh. Sapa lho? Wong ndi? Aduh. Tapi aku ya tahu ngerti. Iki telepon. Mbak Surojo barang aku ya tak gendok. Sakna Mbak Surojo. Iya, Mbak Raja. Hei. Oke. Oh. Eh? Ning kono to wong. Ning masake wong. Jadi ning kono timbane kayak apa kaya ngonten dhisik. Wira ngonten nek. Wira suwi jane. Kacek pirang dino. Monggo silakan arep buka, monggo payake renyah-renyah, ayu-ayu kayak Mak Sawi. Masa ora kepengin rek. Monggo silakan buka puasa lawe peyek, jangane bobor. Jangane bobor, kembang gedang, kembang jambu, panjang ngendang. Mambu ngono gone gurung adus. Nah, kata-katane apa nih? Ben anu apa iki jeneng ben nyatu karo tentang payek no ya. Ya wis ngene iki. Maksudnya nyatu ki piye? Ya pantun tapi tentangnya payek. Ana payek ana apa ngono lho. Ya payek ya diremet-remet ngono guys. Nak minyak ya minyak tapi aja banget-banget. Iso. Ya piye? Payek dicampur kacang. Terus Ya wis enak dipangan. Ya le? iya iya. Renyah, meriah. Bakul apa? Bakulan. Saiki bakul ki gak gelem keringetan modele. Ya sok menyer. Tak gelem bondo mulut. Heeh. Nak Mas Sawi kan bondo mulut. Ya. Batak yuk. Badak Mak Sawi. Ngono. Anggitmu. Anggitmu. Pokoke botok Mak Sawi ki pokoke terkondang sak Jawa Timur. Yeh. Wong ndi sira kenal ya ta? Tak kenal ndi ae Mak Sawi ki. Angger dolan nang ndi-ndi mak botok ijek ora ngono piye? Ijek. Angger liwat ya badak Mak Sawi. Pokoknya jangan khawatir. Pokoknya bakal botok, esok ya botok, awan ya botok. Tapi lain-lainnya ya ada guys. Ini ciri khasnya Mak Sawi iki botok. Guys. Mau masak liyane ya iso. Lah tek ra iso lho. Ya iso kan. Apa ae ya iso guys. Saking wis ciri khasnya iki Mak Sawi iki dodol botok ngono tok lho. Masak apa pesanan apa ya iso wae guys. Tapi bangkeane lho guys iso kemeng gone nang mburi lho guys. Lah kok iso lho? Bangkean gone nang mburi. Lagi tungak-tunguk. Ayo. Tenut. Tuh. Mak Sawi iki mongko dicilikne to karo Rokah. Lah bukan giring sapa to emang? Bukan giring sapa mamange? Enggak, aku mah tak penyilikne Rokah wis tak cilikne lho ya. Wis tak cilikne lho ya. Jajal budekno ya. Alor bae.
Wis. Wis, oh, kalau tak cilik nih, banyak nih. Banyak loh, kok masih ini guys, ya esok sampai sore ki yo sing ngene iki guys, madhep kompor, madhep geni, karo madhep karo Gusti Allah. Guys. Ya wong beda-beda wong tukang masak madhepe ning kompor, lek wong tani madhepe ning pari lho ya to. Iki yang ngadep nang Gusti Allah padha ae. Iya ta? Wong dapur madhepe ning kompor, wong tani madhepe ning pari. Dapur ki renara ya. Dapur tinggo masak, dapure Mak Sawi. Dapurmu lho mak regep. Dapurmu lho. Iki Mak Sawi. Ya, iki disaring ini, guys. Ben raklet. Raklet engko buang. Anu biasane gak nggodhog, gak remek. Kakean anu paling. Tadi kancer saiki. Tapi liyane aku yo gak iso nih aku. Aku nek gak encer. Nah, encer-encer lo gak iso. Lah nek anu kok iso to wong-wong iki. Ngene iki yo tak ubah guys, sampeyan gak tak ubah, tak ubah. Tapi gak didang yo Ran. Ora. Monggo silakan enak pria kriuk-kriuk iya. Iya lah guys ki dene pesen getasan iki lho. Delokan mening-mening iki. Ayo. Sopan deh, kuwatir. Delokan. Nek pesen hubungono ning nomorku ya guys. Jadi engko tak omong nih Mak Sawi, muga Mak Sawi iki HP nih mau biar engko hubungono ning nomorku ya guys ning 0878 25 10 2208 wis Jangan hubungan. lupa pokoknya. Bek menawa lek wonten sing pesen ngono lho. Monggo pupung digawe cemilan riyaya guys. Iya. Ora riyaya gawe turu-turu mangan kuwi yo nikmat tenan. Gurih. Dirasakne pokoke wis biyo pokoke. Karo gayem karo turu pendeke gak iso melek turu dhewe. Gak sadi rerehno iso turu. Tenan, monggo silakan. Coba dulu, kalau gak enak ya gak sah bayar. Iya. Sing penting ditransfer, ya ta? Padha ae bayar no. Aku ya bondone ya tuku lho, guys. Berasnya ya tuku ngono. Itu buatnya dari beras, telur, santan, bawang putih itu tok. Wis ya. Iya, makanya itu enggak ada efeknya apa-apa. Efeknya ya wareg ngono tok, guys. Mangan kuwi terus ngombe. Ngombene teh hangat apa es teh ngono. Langsung plempus. Wareg, guys. Iki sakmen iki pira, Mak? Itu selawe 25. 25 segini. Setengah kilo. Kalau sekilo 1 kilo 50. 1 kilo 50 kalau segini itu Setengah 25. Oh, dijamin halal. Dijamin halal. Terus gede lho guys ya nek. Ora pelit blas. Pokoknya kayak anak guys sampai merem-merem nih lo guys. Saking ngantuk Iya. Ini diiris guys. Dipotong, digulung-gulung terus diiris-iris. Dirajang-rajang kayak kembang, diiris-iris kayak manggis nih guys. Bentuknya ya seperti itu. Siap. Tapi penaan goreng kuwi nak karo goreng payek. Goreng payek ki soule ram-ram kuwi ser lengo panas wis bul. Wis. Iya. Terus ya gak resep lengo. Gak nak lengone guys wi, gak kaya payek. Nak payek lan resep lengo. Iki kira ning isor biasanya kan lengon ning pinggir-pinggir mesti enak. Kuwi ra enak. Enggak. Itu lo enggak minyak, enggak banyak. Langsung garing ngono lho guys. Padahal padha-padha kanjine. Kanji apa tepung? Tepung. Beras, Padha beras lho padha. Tapi lah iki anu apa wi jenenge enek bumbune. Lah wi kan bumbune santen tok karo bawang putih ngono guys. Beda-beda. Wong ki lek iso obah ki iso dadi ya. Lah kaya pokoke entuk opah. Beras ngono kuwi digiling dadi payek iso. Dadi getasan ya iso. Ngono kuwi lho. Jajan iso, dadi jajan segala macam bisa, bubur bisa. Bubur sumsum ya ngarani. Kayak ngono kuwi lho guys. Pokoke kok menungso urip iki amprih akale nak dipangan piye. Tapi aku yo lillahi tok guys. Halal pokoke sembarang. Ya halal ra halal piye.
Ya Gak kudu ono halal iso. campurane kan nae ono anu kan ono pengawete, ono Heeh. opone barang ngono kuwi to obat-obat. Nek Apa Mak Sawi iki ngono gak kuwi ya. gak ate obat iku, guys. Yes, pokoke mruku beras tok lho. Heeh. Beras karo telur santen tok wis mari bawang putih ngono tok. Gak tek ono obate pernipan to obat apa ngono gak ono. Pokoke delokne to nak Mak Sawi gawe kae lak ono sih diadoni ngono kae. Telure yo mayar gak akeh-akeh. Piro? Sak kilo muni dadi Yo telure piro? seprapat lah. Seprapat gak banyak-banyak telur, nak banyak-banyak telur kepiar, guys. Ambyar. Ambiar. Wara ambyar. Kayak nyanyian ambiar lho, guys. Ya ya, sapa ta jenenge? Wara ambyar igine jenenge. Kebiasaan nang Jogja. Anu telang. Kang Kamen gitu. Apik ya. Saiki sing nyanyi kok nang diparani wis betul Wis lancar. anu wis apa wis akeh-akeh sing mas pensiun. Jane nyanyian apik-apik betul. Heeh. Lho, Aku yo guys. kangen lagu-lagu lawas no. Lagu lama wi kangen-kangen iku koyo. Nek jaman biyen nak aku yo lagu lama. Apa mak Kok lagune? ono lagu anyar-anyar iki yo ora iso, Mak Sawi yo ora iso karo lagu biyen yo cara nyinden yo seluku-seluku bathok, numpak palaur layar, terus rere sawu gletak make barang. Saiki gak aneh, lek dilagokno. Biyen gak iso yo semuk lugu. Pokoke anggiak numpak perahu layar kuwi wis ngono kuwi sak teruse. Lah nek saiki kan gak dilagok-lagokne. Dilagokne di Iya, di model-model. model-model ndek biyen yo ora iso. Pomo rere sawo gletak, ngono kae ndang gletak ning gletak tenan ra kotlok. Saiki yo gletak diguyu cah cilik-cilik no, sawati. Ndek biyen yo klosok-klosok ngono yo. Cilik aku kuwi. Aku tau cilik yo. Lah piye to? Lah mas aku ya tau cilik to. Ngono pomone apa wae jenenge Madiun Maju Bangun barang ngono kuwi jaman biyen. Saiki yo dilagokno. Nek biyen yo Pro Taruna. Lho, pinter nyanyi guys, yo apik suarane tenan. Iya. Nek saiki yo ora, saiki yo dilagokno. Madiun Maju Bangun barang no. Biyen aku sik cilik nyinden apa nang panggung nang Saradan nggone terminal nggone Pak Mulak kerja kono kaya anu Pak Kasiamun no. TPK. Apa kae jenenge? TPK. Aku di gawe ndong karo Pak Maiju iki diunggahne nang panggunge dhuwur. Dek nganggo kaca mripat cah papat iki koyo wong PC kabeh. Kaca mripate ireng-ireng ra yo wong 17 Agustus ngono kuwi lho. Dikarak, aku nyanyi apa nang dhuwur panggung. Disari aku Marija Yati. Ini sowan ruame dua atur akeh saiki ora enek lho wong. Gak jalan kae. Wis sarasen kongkon itu. Iya, saiki mah aku wis diingkulen lho. Wong tas saiki lho, umur 40 wis eok. Mlakune. Iya teh? Iya. Lah alah. Biyen iki tuwek-tuwek. Yo. Mboke sak golongane prawanane mboke. Ngono kuwi seneng-seneng. Biyen. Jan pokoke. Duh karo jaman biyen. Tek nake biyen nak ngaji nggawa obor. Sik ngomange ayo aku iki sembarang. Nggih.
Terus ya wis swidak tahun lebih lah aku iki nang urip nang donya iki. Iya. Share. Lah umure pira ta, men? Coba. Amen. Ya swidak luwe. 60 30. Tapi cek wayu ngono. Iya ya isih susuke paku dudur e. Lah iya, Ya ora neyeng-neyeng stainless kok e. stainless. Susuke stainless dadi gak neyeng. Iya. Lah nek susuk paku dudur nek duduk stainless nek kawat. Lah rong dino neyeng. Asale susuke stainless. Dadi gung iso neyeng. Neyenge tertentu. Yo, dinaknya Mas Awis berharap panjang umur, muga-muga sampai tutup lah ngomong, roh gak ngomong, roh lah uripe anak putu. Nak ngomong itu kan tak openi, orang openi. Iya deh. Iya. Mas Awis tak openi. Biyen cilikane ya tak openi, ra ngopeni sawi sapa sing ngopeni? Mosok wong. Wes guys, ngono ya guys ya. Ting marai kula. Wis iki guys Mas Sawi. Nangkane wis senut-senut guys yo iki kok jek arep gawe sak lembane lho guys. Dongakno Mas Sawi sehat yo, cek iso nyambut gawe, cek roh semua teman-teman saudara anak putu kabeh dan tutuplah ngomong anak putu. Oke. Terus yo Mak Sawi dongakne ae panjang umur, muga-muga yo kabeh dulur-dulurku anak-anakku putuku kabeh tak dongakno sehat, aku ya dongakne sehat. Amin. Amin ya rabbal Pokoknya nak alamin. sehat iki kuncine sehat, guys. Nak awake sehat, ya iso tekan dinding ngono, guys. Iso golek dhuwit ra ketang siteng sak sen iso golek dhuwit. Iya teh. Iya. Pokoknya ngono iki, makarya sederhana. Terima kasih pokoknya bersama Mak Sawi iki pokoknya guyon maton lho ya. Guyon waton. Guyon maton. Ngono ta ya wis ngene iki. Pokoknya terima kasih. Semoga lancar kabeh anakku ning diparani panggonane tidak bisa menyebutkan satu persatu. Sing penting tak dongane sehat, tapi ya dongane sehat. Terima kasih yang menonton Mak Sawi. Jangan bosan, jangan lupa di subscribe, di komen, ditutur Mak Sawi. Reban, terima kasih. Family. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.